Ilu barana Lilu juru-juru ngayahi karya penggongno ragala kibo sangsar yardem dan niro caca riwi ngandar kangga dukar kandane nora kapraga saya elo alokang lokangan
nipu siswa-siswas kita ngalingi marang si gugu kersaning yoga nora nganggo peparat lamun angli lomo hinggaran bali guru lemah nanging janma ingkang bos waspadane semu sinamune samudana sasatoning atuh
Rio Mugianto berkahe widi hatiku tanah sari sing sayang sing rukun banyu Jesús.
mugi lestariyo mugi entuk berkah iki ati ngomong tansah lipat panyuwaraku satya kula tansah anglam-lami Ijil saking Sanggar Palenggan tumuju wonten ing sasana pagelaran agung tumuju wonten ing Sanggar Pamujan tumuju wonten ing Kukusing Dumpa Kang Kawelon Kang Gandanyo mangambar-ngambar tumuju wonten ing papan kiblat lima pancer kang dipun pangeni dening Sang Bobo ingkang ngadhep Kukusing Dumpa Kang Kawelon Kang Gandanyo mangambar-ngambar ingkang asta pecut minangka piandel marang Sang Bogo mobat kebewet sak bujang aren gedene bebasan dipecetake bumi sigar marapat gunung jubruk segara bakal asap apa maneh sepateke manungsa bakal ajur tanpa dadi bebasan bisa bedah kawah condro ati muka waroko roko Samboyo putra sinep-sinep meremat datang kawan sabari kangre segogo datang sawirombang ingkang sabya jantan pamari Sang Bogo kang jemana wonten ing sasana pagelaran agung kang sejakem sampun pati ngadeg bawasan nutupi bawana samantha kaji ponco indriyo bawasan tegas godane jalma kang karo luprah bawasan jeng setan beri bentayangan dadan genderuwo elo-elo Banaspati Antara tegas godane Sang Bogo ngas pecut minangka piandera marang Sang Bogo kemobat kebebas sabun cakaran gedene Kalau cuma kang keruk kepi batolo waroko roko Samboyo putra Surasudina jaya kang lebur subrasto dening Masudi ingkang terberat Masudi tiap daya terkait darah para gemelar sing sabar analito sapa kang landur becik besok bakal munduh wahing pangarti ingkang sedek ketitik kang ala bakal ketara sapa kang tidak sampai kono masjid bakal dinemu sapa kang tidak ane kono mahyune bakal jero kala kono sepana kalamu kono sikut dari Gusti kang kami pemersih kontrak karena kaya dapat minangka biar jero pada Sang Bogo obat keben sabun cakaran gedene iya membuang katio klubuk serang kau cuma kang keruk kepi batolo waroko roko Samboyo putra ekmasol Jaya Wijayanti jaya kata bersubrasto dening Masudi bebasan rawi-rawi lantas malang-malang diputuk Agin pore Sang Bogo sehingga ama minta marah berani Gusti kang kami pepesih hodrak kanten kuburo semarani pecut minangka piandera pore Sang Bogo bebasan semodeling antara kisah semodeling kayangan anda bakal ketik poro Jawa Agung wonten ing kayangan surat dalam poro ibu dewi orang-orang sari para widodara dari kang sami tumor wonten ing ngarsa foto sikra ngrawi sumbering karo-karo genita kagiri-giri karo-karo dari Sang Bogo ame minta marah berani Gusti kang kami pemersih kodrat
sejatining rasa sak bondo sak rasa sak jiwa sak raga kalis saking sabiko waraka raka sang oyo putra ngaturaken dumateng para kadang sedaya beliau katung dalam dinten satu kilometer. Ibu catiripun matur masukan kalau terakhir. Ibu kita sarga ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebab pembagian kalian kita sawarga. Saking keluarga besar Roko Samya Putra ingkang bijil saking kawasan Kelurahan Kenami, Kecamatan Pesantren ingkang kabawa ing Laladan, Kota Kediri ingkang dibawa asuhan pemunden Roko Samya Putra Bunda Waryati. Wonten ing wekdal menika lumampah ing wonten ing dinten Rabu mletikipun sora kaping 8 lanipun Januari warsa kalih ewu selangkung. Iki kita sawarga katimbalan pundi dawuh wonten kawasan Desa Kali BP Kecamatan Yoso Wilangun ingkang kabawa ing Laladan Kabupaten Lumajang. Wonten wekdal menika kita sawarga ngaturaken matur sembah nuwun saged saking Bapak Kepala Desa, saking Bapak Perangkat Dusun, ugi segenap panitia, wabil khusus saking tim keamanan yang terpadu, saking Bapak Kepolisian, ugi saking Bapak TNI. Kita sawarga ngaturaken matur sembah nuwun ingkang sampun anyuk-unyuk pagelaran wonten ing wekdal menika. Mugi-mugi pagelaran wonten ing wekdal menika saged ngantos titipunanipun pagelaran. Ibu kita sawarga katimbalan pundi dawuh dening panjenenganipun beliau abah saking adik Clara. Ibu kita sawarga ngaturaken matur sembah nuwun sanget ingkang sampun ngrawuhaken kita sawarga. Jaya Jawi Jayanti Jaya Tebur Suprasna dening Pangestuti Hayu Rahayu Kalis saking Sabiko. Oke, diucapkan selamat malam kawasan Desa Kali BP Kecamatan Yoso Wilangun, Kabupaten Lumajang, Jawa Timur, Indonesia. Di momen kesempatan malam hari dalam suasana kebanggaan dan juga malam hari ini untuk melestarikan kesenian budaya Indonesia, dan semoga di momen kesempatan malam ini berjalan dengan lancar, tidak ada halangan satu apapun. Dan juga banyak terima kasih diucapkan tentunya dari Bapak Perangkat Desa, juga dari tokoh agama, tokoh ulama, tokoh masyarakat, segenap panitia, wabil khusus saking tim keamanan dari Bapak Kepolisian, juga dari Bapak TNI ngaturaken matur sembah nuwun banget atas dukungannya di momen kesempatan malam hari ini. Dan juga malam hari ini dari keluarga besar Roko Samya Putra juga menghadirkan bareng sederetan artis Jawa Timur, bareng diva-divanya Indonesia yang hadir dari kawasan Bumi Kota Tahu untuk memberikan support yang terbaik
buat panjenengan semuanya. Semoga di kawasan Desa Kali PP Kecamatan Yoso Wilangun Lumajang Jawa Timur panjenengan semuanya diberi kesehatan, panjang umur, rezeki lancar, barokah selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Satu persembahan di momen kesempatan malam hari ini, kerja bareng kalian Gajayana Production. Terima kasih banget atas dukungannya. Sukses selalu buat panjenengan semuanya. Malam hari ini tak hadirkan buat panjenengan demi kepuasan panjenengan semuanya dan juga demi kepuasan dari Sobat Hajah bareng sederetan artis Jawa Timur. Tak kasih langsung saja bareng all artisnya Rogo Sambayo Putro. Ada diva-divanya Indonesia, Rate Faradina, Cynthia Martasari, ada dia Vero Dika. Ayo Kali PP Yoso Wilangun goyang. Lumajang terima kasih. Selamat malam semuanya. Malam gerah ora sampean? Gerah? Panas? Podo. Padahal dorong nyanyi wis gerah ya. Ini diucapkan dulu selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Buat yang di depan, yang di sebelah kiri juga selamat malam. Ini tadi acaranya apa Pak Bu? Acara kok? Iya. Ini kebetulan acaranya melestarikan kesenian budaya Indonesia. Oh gitu. Semoga kedepannya tambah sukses. Amin. Tambah yang plus-plus untuk semuanya di sini, khususnya buat warga mana ini Pak Po? Ini dari kawasan Kali PP Yoso Wilangun Lumajang Jawa Timur. Angel ya jenenge ya Pak? Iya. Lumajang begitu aja ya. Iya. Buat warga Lumajang, semoga sukses semuanya. Di sini panen apa? Panen uang, mau. Iya tadi sudah dikasih atensi apa tadi? Dari belakang udah. Bapaknya tadi nggak request lagu? Oh, ini ditawarkan dulu dari adik Clara. Oh, adik Clara. Iya. Boleh, ini boleh. putri dari yang punya gawe malam hari ini. Begitu. Adik Clara di mana ini lagunya apa ditawarkan dulu adik Clara? Adik Clara posisi di mana ini? Posisi di mana? Saya lihat Dek Clara. Oh, di depan sini. Minta lagu apa? Hah? Oh, adik Carla, adik Carla. Oh. Salah info saya gak apa-apa. Carla ya, Salah Dek info. Carla ya. Saman protes ode lah jenenge salah. Adik Carla. Carla. Mas Senen bahaya kamu. Infonya salah ini. Salah. Ke pusat bisa salah ya. Gimana minta lagu apa? Adik Carla monggo. Belum ada. Oh ya sudah. Dikasih aja dulu dangdutnya Mas Yud, monggo.
akhir nanti selalu berdua. Ya, betapa hati bahagia bila kekasih yang aku rindukan kini Roko Samboyo Putro Kejayaan Production, terima kasih. Ayo dong. Alangkah bahagia pertemuanku kali ini setelah berpisah semoga selamanya dia berada di sisiku, tiada pergi lagi, tiada sunyi lagi sampai akhir nanti selalu berdua. Wow, luar biasa. Budelia, terima kasih banget. Kali pepet BKW. Ini salahku tak Wow. bercermin muka, aku menabur cinta di orang yang salah, dan aku sadar bukan siapa-siapa, ku hanya punya cinta tak pernah apa-apa. Gayung tak bersambung, cinta bukanlah putus, terhempas di dalam dusta. Ku sudah mencoba, ku berikan dua. Asal.
Ku hanya punya cinta, tak punya apa-apa. Layu tak bersambut, cinta pun telah pupus, bertebaran di dalam luka. Ku sudah mencoba dan bertahan karena cinta. Wow, Sound Bang, orang yang salahnya sudah atensi dari tuan rumah ya. Ayo kali bebek duwe gawe. Kejayaan Production.
aku di sini Terima sudah. Terima kasih. kasih.